Halo teman-teman, sarapan pagi ini sayur jipang, lombok sing waki, ora lali kopi. Markidang. Bismillahirrahmanirrahim, seruput kopi ini sik. Iki madang nak rono surungane ra iso aku. Nggawa surungan tempe iki. Wih, esok-esok suguhi lombok sakake iki. Suapan pertama untuk kalian, satu cabai dulu guys. Nikmate. Iki tempe iki rada watos iki, sing atos tapi tepunge mbah salah racikan piye ya, dicokotke watus ka tempe iki. Suapan kedua untuk kamu. Tempene wajib. Esok-esok ki nak mangan pedes ngene iki mbah engko. Biasane wetenge mules. Ning nak aku alhamdulillah ora sih pedes kaya ngopo ya panggah kuat. Tapi angger esok sarapan ki ya wis mesti lengganan kok ning mburi. Iki aku pindah posisi mangan iki ning cedhak kolam karo ngrungokke grojogane banyu kolam iki. Wah, tambah nikmat sadu karo nyawang manuk ning ngarepan iki. Ning ngarepan kono aviari mini iki. Sarapan esuk-esuk ngene iki enake bareng-bareng pokoknya bareng ayangmu. Ayo sapa sing ngger esuk sarapane dikancani ayange. Wis gematine. Enak tenan iki. Mung jipang dioseng-oseng santene sithikne wae lah. Nikmate. Jane iki aku penasaran godhong kates karo kembang kates. Nah, kembang kates dioseng-oseng ki enak apa ora ngono lho. Penasaran aku karo kembang kates iki. Gajah lur komeno resep kembang kates ki enake diapake dikeluban apa ditumis apa piye ngono. Soale rung tau mangan blas aku. Wah, iki penutupku gedang iki, gedang susu. Nah, ora susune. Nah, kae lho, aja sing aneh-aneh. Alhamdulillah lanjut mesti wajib nak kopi iki aku kanggo penutup.